lagune ya karo ngenteni lampuku murung. Lampuku murung ben dadan dhisik. Ya. Mbak Sinta, Mbak Aulia, Kang Sarto, sisan iki sapa? Sekar. Mbak Sinta, Mbak Aulia, karo Mbak Sekar. Oh iya. Berdiri bareng ya. Yuk, sepotnya cah, coba kayak ngapa? Ya, yuk. Disapa dulu Mas Gereng. Wilujeng dalu Cahayu. Sugeng dalu Mas Gereng. Paling asma sinten? Kula Sinta. Wis tau ditekoki madang apa, numpak apa, nang supir apa urung? Belas. Kula kan rombongane Mbak Sri to. Oh, lawas ya. Lawas. Nglerek sing tengah wilujeng dalu Cahayu. 5. Kok 5 iki piye, Mas? Selamat malam. Jam 7, Mas. Nah, modiar kowe. Oh, baleni pisan Mas ya. Baleni. Sugeng dalu Cahayu. Sampun maaf mau. Ayo mengguri jelak ya. Ngapa arepan? Tak pangan genti. Hei, Nek kok sugeng dalu kok wis maem lho. tekokmu rapas kok. Misal nek tekon aku, Mbak Aul selamat malam, Mbak Aul, selamat malam Mbak Aul. Mbak Aul. Selamat malam Mas Akbar. Tekok yo jawabane yo pas, jawabane ora nek sing salah lho. Oh, alah model grup kene modele ngono kuwi model. Yo. Nyapa? Modelnya nyapa? Yo ngono kuwi modele nek ketok seneng ya disauri. Modele ngono ta. Romansaku kok. Jajal tekon ora nek. Wilujeng dalu Mbak Aul. Numpak becak. Kan kita nek gak seneng aku cah iki. Nah, iki lho sithik cilik iki senengamu iki mesti. Wilujeng dalu Cahayu. Sugeng dalu Om Bareng. Ting dong tak tuh, dong tak ting dong tak tuh. Joget Sekar. Ting dong tak lah, kaya mang tenan to. Lah iki ra cilikane mang to iki. Wis sekono ngomong cah cilik ngomong cah cilik. Malah duwe trubusan meneh. Heeh. Oh, lah bocah iki yo astagfirullahaladzim. Serono no, yuk kowe mbyak kowe. Engko perkara es krim aku sing numbaske ya. 5 ya. Alah kok gur 5 10 ae lho. Es krim 2010 akeh 20 iki kok. Enggak apa-apa. Sinau seneng. Daleme pundi daleme? Dari Kediri. Kedirinya mana? Ya, Kecamatan Grogol. Gur Grogol. Ngendi kuwi? Pasar Gringgen. Oh, pasar Gringgen. Pernah ya apane pasar kowe kuwi? Nopo? Mengkelak temprak deh. Iya ki di pasar lurus. Ya. Menggok nganan. Terus. Lurus. Menggok nganan. Ketemu bandara. Lurus. Kiri. Oh, kiri. Kiri lurus. Nah niku. Ngerti ora? Ora. Aduh gambar nih. Kelas piro Cahayu kelas piro? Kelas 1 SMP niki. Masya Allah pinter Yeah. senaune. Iso nembang sing marai sapa sing marai? Belajar ki Mbak. Sinau dhewe. Nggih. Masya Allah luar biasa. Tak pepujekno besok dadi seniman sing hebat. Amin. Seniman sing diguna bisa ngunggulke kabudayan Jawa. Amin. Ya, aja niru barang sing elek ning niru iki presiden-presiden ini Astra Brata sing apik-apik tulaten contonen tirunen. Ya, nek dalange aja. Pagaku iki. Nembang ya. Sinta karo Bertiga. Mbak Aulia rembukan bertiga. Yem kok malah rene nyambut gawe kok malah. Kok so yem iki lho?
Lah sampean lho ya pilih kasih, Mas. Awake dhewe dihiraukan. Lah iya ngono kuwi pancene. Ngene iki sebagai wong wedok ya sakit. Lah ya koyo Sopo. gak enak harga dirine lho Mas. Aku ki terus ning andinge sampean iki gak enak harga Kowe iki dadi dirine. sing temu tuwa ngalah karo sing cilik, aku tak momong kene sing engko nek kene wis bubuk ra yo karo kowe genti to. Lah kok koyo ngono. Yo ngenteni bubuke bocah. Rebukan bertiga apa? Sing Lagu kompak, apa? sing seger. Go penutup season liburan apa? Ini apa? Eh. Sing nganggo origin apa gamelan? Manut, wing. Origin aja apa lagunya apa? Apa? Lagune? Pas. Lah. Apa kar? Sabar, Pak. Oh sabar. Ini baru sesuk Pak, tenang ya. Oh ninggal katresnan. Oh ya. Ya, oke. Enggak penutup ya Mas Gareng ya. Engko kok nek gara-gara. Yuk. Geser ono. Ah, Geser ono. Dik Sekar, Mbak Esti dan Mbak Sinta. Ayo. Yuk, langsung bae ninggal katresnan bolo-bolo. Yuk, dadeke, cerot, yuk. Hey. Oke. Ya. Oke. Nangis sajroning badanku. Sakwise sirahku. Hey. Hey. Oke. Ojo Hey. lali Oh. alinku. Oke mana tetes janji-janjiku. Aku kang setia satu kanteni yang kisah Oke, makasih semua. Ya, Mas Gareng. Ya Bu, Mas. Tak nutuke lakon sawetara ya. Sendika, sendika. Mengko perkara gojekan sambung ning nggon goro-goro. Ya. Oke. Nduk, piye? Slindro. Heeh. Bacotke lakon permintaan ya kuwi babat Wonomarta mangkono. Kaya ngapa babareng lakon? Ayo cawe sesaji ingkang sinuwun tak derekke mak. Muga-muga lakon sing becik, lakon sing apik ya. Kena kinarya sawab katentreman satemah ingkang mapan ana ing cengkong sengkut ya. Antuk anugraha saka Gusti ingkang Maha Nasa tak derekke mak. Ya. Dudu aku putih langgeng Sukma mulya kumpula badan kawula Sakan parang tumurun ingkang nugrah Dadya kang samudaya ingkang sinedya oleh